Semoga panjenengan sedaya kula dherekaken tansah menangga puja saperlu ngaos puji astawa wonten saged pandang Gusti Kang Maha Kawasa. Dan murwa indat dan Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring rahmat dalah kanikmatan dumateng panjenengan sedaya lan kula. Kadite ing ari kalodhangan punika panjenengan sedaya lan kula saged tempal manunggal kanthi ginanjar wilujeng tanpa pabal. Salawat dan salamipun Allah muga tetepno katur pujuk dumateng titah ingkang minangka mustikaning jagat sekaring bawana langgeng inggih Nabi Agung sallallahu alaihi wasallam. Salajengipun tuhu kinapita ing deduka tinabana saking sawaring sendu yang payendu dening kula sakadang saking rayon Manunggal Jati micil saking Kabupaten Kendal lumarap sowan Ngabyantara dumateng ngarsa panjenengan sedaya wonten ing wewengkon dusun Wonosraya, Kecamatan Kedu, Kabupaten Temanggung. Saperlu paring panglipur lumantar seni kuda kepang ingkang sepindha bala saperlu wali matur kitan dhateng Dik Ahmad Nur Hanafi. Mugi saged ngabekti dhateng kekalihaning bapa lan ibune lan saged margonane nusa lan bangsa. Ananging sakadang dados beksa ing sak mangke tasih kathah pikirangan kelipatan dalah trap sila hanuju prana wonten ngarasa panjenengan sedaya mugi wonten keparingipun dening panjenengan sedaya. Sepidha malih kula sakadang nyuwun pangapunten ingkang kathah wilujeng dalu wilujeng hamreksani ngantos paripurnaning sak mangke nuwun. Sirap sidang sekaring bawana langgeng rayon Manunggal Jati Solo lan Nabi Muhammad. Bangsa nambah kang piniji Arto warma sigro medal Ondang wadya bala mengko rumahap kang para wadya hanampi dawuh ira tan wonten kang syamna katun ambung nenggo bendi bidang
Wajibati Rino.
dan Rai Ilto.
Oh,
ui. Oh, ui. Ui. Ui.
Sekarang bawono lagok. Sekarang mesti nang jagat. Penantian kencar-kencar damar sewu wanci ratri. Wanci repadanging Gusti. Tinggal pemes bayu kang tipis kaya ratu Edhaya. Dan lebah jebudul saat oyang ayudha. Padya pesenar berbatu papan pokoni Ratu Astina Sang Prabu Arayudana. Nadyan kecar-kecar damar sewu wati loro wanci kita. Para badane jode jejering sagok para iblis. Pura karo ikan sekedhik bang sekedhik. Wis gugur pada beberapa ulah datan kantor saking Bawas Senopati. Ketika pemes bayu katipis kaya Ratu Edhaya, yajan lebah padyangi dambre jumudul sang Wirayudha. Sida sekarang bawono lagok.
Margawane Kraton Astina Sang Prabu Barayudhana Najan kencar-kencar damar sewu Wajiratri Wajirita dan dene sureng kawangan tanpa gawe awet kepenting sing jumuduling sang para iblis wis kukur bagang perbaratan biwa kowa datar kantun sabiyaning para senopati dan us mapan luka buka Bupelo Ratu Astina Prabu Duryudana